bareng kabeh. Alhamdulillah, matur nuwun ya ampun aku gumun wong kene wedok-wedok iso ayu-ayu. Ya ayu-ayu no Pak. Lha kok iso resik-resik mesti skincare larang-larang ibu-ibu ning ngarepe lho. Nyapa lho kok sok ibu-ibu kene cewek-cewek kene nganggo skincare larang. Mereka tidak usah pakai skincare yang mahal, mereka sudah cantik. Karena setiap harinya terkena air wudu. Kalau tepuk tangannya. Wong wedok mbok lem bumbunane modot le. Ya memang begitu adanya. Wes wanane nyapa? Air wudu. Mereka mensyukuri nikmat yang ada dari Gusti Allah. Mensyukuri apa? Bojone ra nggawa dhuwit ya lambene modot 3 meter kok. Ya apa? Wis sing lanang lho tau kok. Lakoni apik-apik lho ibu-ibu kene mosok ya bapak diseneni. Duh, kamu enggak tahu sih. Napa nggih nak gak nggawa dhuwit bapake diseneni? Ya. Ketoke ketularan awakmu lho. Ya ora. Ketularan bojomu. Mas, nyapa ketularan? Lah Mas, bojomu. Mas manten sama Mbak manten. Piye? Aku lak ngomongi manten ngene iki kan biasa. Heeh. Cak Nan sing ngomongi aku Gilga Gilga Happy. Happy, ya. Mari ngono dengenane Gea. Terus apa nang dengenane Hali aku. Terus? Iki kan ngomongi Mbak Murni sama Mas Martin sama Mas Faruk. Mu Faruk Iki tanggomu lho iki. masa Wong Blitar iki. sing ndi? Sing Faruke. Lho, Blitar. Lah ya tapi nanggape malah ning Tuban kene. Engko kon munggah le. Oke. Pokoke lek mantenku munggah, siji Piye? joget. Nomor loro nyanyi. Nomor telu nyawer. Nomor 4 nyangoni. Nomor 5 ngekei hadiah. Alah. Kok dhuwit tok sing mburi iki lho. Lah masamu ngene iki masamu percil bengi iki golek apa? Ya golek sedulur. Duit nyapa to dulur bareng-bareng. Duit ora nek duit merotol ya. Iki lho unen-unen Jawa wis ngarani para mbah-mbah biyen, para sepuh, para wasis wis ngarani. Akeh dulur, akeh rejeki, akeh dulur, akeh duwike, akeh dulur, akeh pekerjaan. Iya lah anu dulurmu ki sugih. Lah dulurmu marat kabeh. Ora malah rekoso ki bendina diutangi. Ya ora apa-apa no, kaya aku petuk karo sampean kan dulurku. Aku duwe dulur sampean alhamdulillah Mas. Lah iso. Aku sak wayah butuh pas lah iki uteke bosoki kaya ngene iki. Lho sak wayah butuh ora ngomong apa-apa. Delok iki dulure sehat apa ora? Iki rezekine apik apa ora? Ngono lah dulur ape tuku apa-apa biuh-biuh ke tuku sepeda motor neh. Wiriditan neh, kuwi paling kur BRI. Ngene iki lho wong sugih sing gak tak senengi ngene iki lho. Lah nyapa? Awakmu kuwi sugih tapi tak utangi angel ireng. Lah kowe utang ora tau bayar ora ucul kowe kancane. Lah timbangane utang aku mbok kono ning Mekar kono. Asane Mekar iki lho. Lah apa lho kowe diomong awakmu ora ngerti bendina omahku kuwi akeh tamu. Tamune sapa? Berarti aku nyuguhi tamu bendina. Kopi teh, Senin biskuit, Senin ngono Bang Mekar. Selasa Pur BRI. Rebo ya Bang Rebon kae. Bang Plecit. Kemis Amarta ngono lho. Kowe kok kabeh kok apal iki re. Aku Senin nganti Setu kuwi bendina akeh tamu. Bojoku koordinator, Mas. Berarti bojomu sing ning arep. Mang mula kuwi dadi manten ki luar biasa lho. Luar biasa. Abote luar biasa Mbak Murni sama Mas Mu Faruk. Iya toh, kowe lak ngomongi apa Mas manten sik sadurunge menghibur lho ya. Mergo wong yen dadi manten kuwi jembarno. Jembarne apa? Jembarno dalan, Pak. Jembare dalan yo mesti jembar dhewe. Maksudnya ngene lho, jembarno dalan rezeki kuwi lho. Ya ngomong rezeki lho, kowe ngomongmu jembar dalan ora kancane mikire peh tekan dindi kowe Mas. Ya ora masalah lah. Gatukno menungso siji lan sijine maune anake sapa, sijine anake sapa dikatukno dadi siji, diakurno dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah lan sak teruse nerusno momongan. Contone umpamane kowe duwe resep apa? Umpama aku duwe resep kanggo manten, sing penting kuwi manten iso dadi watu, gragal, kerikil lan pasir. Kayak ana cor-coran semen le. Lah nyapa manten iso to gragal barang iki ngebri mbokmu. Itu wajib lho, Pak. Watu gragal maksud kok yo mbok pangan mentah lho, watu kok mbok pangan mentah. Ada artinya, ada filosofinya. Filosofinya apa? Manten kudu iso dadi watu. Kuat ngatur wektu. Waktu kanggo awake dhewe, kanggo bojone, kanggo anak-anake, kanggo dulure, kanggo wong tuane, kanggo maratuane lan kanggo tangga-tangga. Akeh men kok racane. Maksudnya bisa mengatur waktu. Ben ruangane materi waktu. Ruangno ten manten. Watu. Iya. Baru terus watu gragal. Gragal iki apa? Gragal dadi manten.
kowe nek wis dadi keluarga kudune sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Nyambung seduluran karo sapa wae. Contone kudune sing grapyak. Grapyak kuwi takon semana ana wong lewat ditakoni diguyu. Guyu. Berarti nek wong liwat guyu. Liwat guyu. Sisi celuk Pak Purnomo pedhot kowe kira mantene. Banyak wong guyu. Maksude grapyak kuwi lho Mas yo takon sapa aruh. Ini mantene. Pemene kowe liwat. Ya, Kowe liwat terus ki anu. Mamaku Yuni. Mbak Ase, bener. Mbak Ase. Lho, nek Ya nggih. Arep ning pasar sih. Gempon. Iki terus nyupeni. Lah, ya bege. Lah iki terus ora meringis terus ora bosok lah monggo sumeh terus. Maksudnya senyum itu adalah ibadah. Ya yo ngomong senyum ngono lho. Nah, senyum oke gragal sing grapyak silaturahmi aja sampe gagal. Mari ngono, Pak. Krikil. Aja sampe keri ningkat ning skill. Skill harus diasah. Contohnya manten lanang. Manten lanang. Kudu pinter. Pinter nyambut gawe, pinter golek ngelmu kanggo sangu masa depan keluarga lan anak-anak turune. Ya, mari ngono. Krikil pasir khusus ki kanggo wong wedok-wedok. Contohnya apa? Kudu iso ngepasno apa sing ditaksir, sing dipingini apa kudune iso ngepasno, kudu iso mikir. Dadi nak bojone kayane pira, njaluke apa kuwi kudune iso ngitung, iso ngepasne apa sing ditaksir. Angel golek wong wedok sing kaya ngono. Paham. Kok iso angel? Wong lanang sing panas karo wong wedok panas kuwi. Heeh. Lah kowe carane piye? Carane ben-ben sehat. Pokoknya sing lanang mumet karo sing wedok mumet. Contohnya lah wong lanang mumet. Nek wong lanang mumet ya dipijeti, gawekno kopi teh panas. Selesai. Wong wedok dipijeti. Wong wedok ya dipijeti dilus-lus bathuke, dilus-lus ora kenek saiki. Dilus-lus sirahe karo dikecup bathuke mak. Cuk. Tonyo raimu. Wong iki beda. Wong lanang lak mumet gampang. Ya dipijeti ngono kaya aku wis marem lho Mas. Dikeroki pijeti diomongne ya ampun bojoku sing paling ganteng dhewe. Sehat yo Mas sesuk ndang kerja neh. Dikecup keninge 1, 2, 3. Wong lanang mak piar sehat. Nak wong wedok padha ora iso. Nek wong wedok Iki aja dipijeti, cekel tangane, cekel langsung dikecup bathuke. Tonyo raine cekel tangane cek menengo sik mari ngono mlaku. Pengen gelang apa kalung emas. Iki wis sehat omongi. Bedane wong lanang karo wong wedok. Tekono nggih napa nggih Bu? Berarti termasuk wong wedok sing pinter. Wong wedok pinter kuwi nek njaluk emas, njaluk gelang, kalung, ali-ali, anting-anting emas. Sebab emas itu adalah simpanan atau banking atau juga bisa dinamakan sebagai celengan utawa investasi masa depan yang sangat cerah, menjelungupkan laki-laki, menolong laki-laki, nolong dia kolmu. Jadi ngene, umpama koyone wong lanang ditampani plek, umpama Mas Faruk iki untuk koyo 1 juta, 5 juta, 10 juta, 100 juta diwenono Mbak Murni. Mas tak tampani kayamu. Umpama bojoku barang ngono kae. Mas tak tampani kayamu, sesuk tak tukokno gelang kalung nggo simpenan sak wayah-wayah awakmu butuh iso didol. Kowe termasuk kena investasi bodong le. Tak omongi tenan kowe. Pertama wong wedok mesti ngono kuwi alus ngomongi arep. Mas, mbok dilumpukne ya Mas. Betul. Sesuk digawe sak wayah-wayah butuh didol sak wayah-wayah kena. Sebab emas itu semakin hari semakin naik kursnya. Lah, kursnya itu naik kowe kena investasi bodong. Kowe ngono lak pas duwe dhuwit mesti bojomu ngono kuwi. Jaluk emas. Tapi lak kowe butuh dhuwit iki didol ora mungkin oleh. Gue mesti ngomong ini. Golek angel mosok didol sama. Tapi aku butuh loh, Dek. Ora iso mbok utang-utang mekar apa piye kok. Tanggo bayar kae loh, Dek. Ora iso, lagi lemah bapak lagi iso badhe lebokne sertifikate. Wis nukokno lho aku, Dek. Alah diomongi kok ngeyel. Masa wong wedok ono kuwi? Jajal ora percaya kowe wis bodol apa ora gelange bojomu? Burung enek sih. Lah, dolen. Masa ora entuk didol, Pak? Jajalan sesuk mulih dolen ora iso oleh. Aku nglakoni ngono kuwi tahun-tahunan. Iki sik ngene, mumpung bojoku ning ngene maratuwa. Aku tak mulih sik, Pak. Lho, nyapa? Nyolong emas maratuwa. Ora mungkin payu. Nyapa? Lah awakmu masih emas duduk asli. Wong surate lho, apa nek surat emas kok tulisane Supraek. Masmu kleru. Kowe berarti ora pinter. Wong iki kudune skill. Kowe ngomong ningkatkan skill. Kowe kudune wong pinter, ora wong bodoh. Saiki lah wong pinter kuwi sak wayah-wayah nuwun sewu kaya Bapak Thohir. Iki pinter.
Lho ngene iki, acarane nikahan nanggap percil, ora rugi. Lah kok iso ora rugi? Ora rugi aku. Amakmu ora rugi. Lha iya aku bayaran wae. Sing rugi sapa? Lah wong ki saiki nuwun sewu, kene iki buah apa becek kene iki? Kene buah. Ya, buah. Buahe wong lanang karo buahe wong wedok apa bedane roh ora? Ya padha-padha lho Mas. Wong lanang ya buah, wong wedok ya buah. Umpamane aku Pak Tohir, kowe rene sing lanang jajal kowe dadi wong lanang. Karo rokok. Terus piye ngomongi piye? Muga-muga ya sehat ya, Pak. Yes, kuwi lanang. Lancar. Saiki wedok jajal bojone. Mama aku wong wedok ya. Nggon ning ibu burak base. Yo, niku gawene kaya apik tenan, nanggap perkir. Berarti kowe ora tau buah. Kowe ora tau buah. Gak ero aku. Buah ki enek sing ikhlas, enek sing ora. Awakmu ngerti umpama aku. Beda. Umpama aku. Walak lanang. Aku dadi sapa aku? Aku umpama dadi buase. Buase. Wong wedok iki buah sing cepet tapi ikhlas. Mlakune lanang apa wedok iki? Wedok ae. Mlaku tumu-tumu. Bu, ya ampun, aku selak buah ning sitok ae lho, sepurane ya aku ora iso mangan sotomu. Iki matur nuwun mending dongane. Unu kuwi sing ikhlas. Ki sing ikhlas. Sing ora ikhlas. Sok-sok kuwi karo pamer. Gelange tong teritik. Apene salaman apa ngene enggak mungkin. Iki wis kok kene di. Nah salaman umume kan ngene. Kula buah sakniki nuwun sewu, nuwun sewu. Kula niki mboten mriki mawon, mantun niki kula mlampah-mlampah melih. Mangke kula mboten keplekno. Kuwi enek sing ngono kuwi sampe ndengenane tanggoku keculek matane. Or pamer gelang ngene. Pamer gelang, mangkula kuwi lek enek duwe gelang, duwe galung wis ora usah dipamer-pamerke. Eneke kuwi. Paham ora kowe? Bojomu barang lek duwe apa-apa ora usah mbok pamer ning ngarepe wong akeh. Ya ora apa-apa, sing penting akeh kok bojoku. Maju ke depan. Oke. Siap, gerak. Oke, nadanya E apa A apa O? O? Enak. Masa nada O kuwi lho. Iya. Selawatan ya, Le? Selawatan mau apal kabeh kok. Iya ya, iso ngene. Shallu ala Nabi Muhammad. Selawatan jaluk apa kowe? Anu apa ki? Terang bulan, terang bulan. Aduh kan tok. Iya tapi apa kuwi biasa Lontong tahu, lontong sate. Nah kuwi wis pinganane to, Pak. Lho, Sing lagi viral neh iki lho. sing ndi? Kalamun qatimula yumanu sama'u tanazaha an qawlin wa fi'lin wa niyatin. Rene ya? Gak apal aku. Apal-apal. Lu kok buri bola anu to acara anu kuwi to, wong cilik kuwi to. Lah ya kowe. Gak apal. Kawula cilik. Jual kado, juale so. Lah jalan. Wih, aku Malah takon. aku sumpah ora. Nyanyi wong loro duel lah Pak dhewe. Duel gasmu. Lha piye? Tonyo-tonyoan. Mesti nyanyi wong loro ku lho. Kawula cilik padha nelongso sandang pangan. Aku rapal. Apa tawarai? Bisa nang dikurangi ya, dikurangi. Dikurangi tok lho. Ya apa? Kawula cilik padha nelongso sandang pangan. Dikurangi. Kaum wanita diperkosa, kaum pria Padha disiksa. akeh wong kerja paksa ngorbanake sapa ya? Sapa? Mbok. Lho. Lah sapa? Sanak batin Batin lan lan tangga. tangga. Sanak batin lan tangga ya. Saking wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan apa ya? Kan lho, coba sekitar. Sedan karo sapa? Lah edan apa? Lek mbok aku Edan sebab edan karo tangga. Aku ora iso. karo bondo. Bondo. Iya iya. Umpama digawe dhewe ben awakmu gak. Lah lah ngono lho aku ya ora iso. Umpama Purwakanti Bisa, bisa. ngarepe an, burine Burine an. ngarepe o, Burine oh. ngarepe o. Apa enak? Umpama Nek kerupuk lho. Purwakanti ya. Ayo. Karo tangga aja seneng tukaran. Apa maneh do jotos-jotosan
donya mung sepisan. Aja dinggo sembarangan. Aku pokoknya kowe ngawur, aku luwih ngawur. Ngono ya. Aku ngono kuwi. Lah sing anu ora iso. Lah iki malah iso. Ngono ya. Iya ya. Sing penting karo terus ngandani para. Alah terusno. Los kuwi. 3 dina lho iso. Iya ya. Urip ning donya aja kakean dosa. Mengko mlebu muning neraka. Ning neraka kuwi diapakno. Ning jero kono kowe disiksa. Sing nyolongan Ketok tangane, sing incengan culek matane, sing rasan-rasan disuwek cangkeme, sing seneng zina pikiran dhewe. Kuwi liyane kuwi lho. Takonmu liyane kuwi lho. Wah, koclok Jare iso saliyane ndagel awak dhewe juga harus mengisi ada isinya. urip ning donya aja kakean dosa mengko mundak mlebu neraka. ning neraka kuwi diapakno. Ning neraka mesti disiksa. Sing nyolongan Ketok tangane, sing ngincengan culek matane, sing rasan-rasan suwek cangkeme, sing seneng zina pikiran dhewe. Iki sapa? Ngawur ibu iki. Ngawur. Lah aku lho ora muni. Lah kok diketok anu. sing nyolongan Ketok tangane, sing ngincengan culek matane, seneng rasan-rasan suwek cangkeme, sing seneng zina diapane. pikiran dhewe. Iki lho buke kok iso mentolo diketok anune celang. Lho nyapa kok iso muni. Lah kon pas aku iso, wah aku lho ora wani muni kok iso kono malah muni lho. Sallu ala Nabi Muhammad. Ini nuwun sewu kalau yang dari jauh kan nggak kelihatan. Ini namanya Mbak Probor, ini asli dari Sidoarjo. Sekarang seperti ini, dulu kecil sekarang gedebek. Jadi sekarang agak besar. Tidak apa-apa bos, kan aku maskot jajan sini. Apa? Dumbek. Dumbek. Wah, baru tau mangan dumbek. Dumbek iki alah-alah. Nggih, Pak. Dumbek kampusan. Enak lho wi. Enak loh. Lah enak-enak mamane kenceng. Heeh. San tak cepet melungker. Tapi kan punel-punel enak ya. Kenyil-kenyil manis. Iya. Molor. Molor. Tapi lah aku maem dumbek ning kene. Lah dumbek kan malah kene tok nek. Iya iso ngene lho. Jadi apa tak pangan iso kepleh aku. Nek ngoceki sithik-sithiknya. Lah aku ora roh carane. Lah aku pikirku kuwenceng. Niki apa doku niku dumbek cak. Lah mame pripun dibuka riyen. Lah tak buka to. Aku ora omong-omong tak buka. Lah kowe tak pangan wis pelok rene. Mari kok tak renene pelok rene. Aku 3 dina kuwi mangan ra iso-iso. Bukake ku ya wer sithik lep wer lep. Lah kok iso wer jrut. Ya langsung ngene. Lah yo pelok. Nembang ya, Nduk? Iya. Nembang karo aku ya bisa Iya, ya. bisa, Nadane bisa. coba. Tapi kalau makanan sini ku enak-enak, Pak. Apa ya? Ana buah sing paling sopan ning kene. Apa? Apa? Buah suwalan. Siwalan matamu. Siwalan. Siwalan. Tapi ombenane kan wis sepuh. Apa? Tuwek. Enom. Tua itu. Ayo, bener. Tembang apa bos? Meneng lambemu. Oke. Manut aku lah ya wis. He. Aduh abang bukan maksudku begitu. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah. Yo, selam cuek baru malu. Aduh adik ini mau abang yang rayu. Mohon maaf para hadirin, kakak saya malam hari ini stepnya kumat. Step blasmu. Tapi nganti ngene. Potongane Anyar apa? anyar potongane. Bareng potong ngono kaya
glathek pas lagi trondol. Oh, glathek iki apa ora? Manuk-manuk glathek. Oh, manuk glathek sing ngene lho. Iya. Lho, kuwi lah aku ngono kuwi. Oh, versi-versi ya, Iya, Bos. Ya. Oh, punya versi diri, aku juga punya versi. Apa? Karena saya suka sholawatan versi Arabian Timur Tengah. Nah. Hamil jane nyayaro. Ya iki lho lagune. Nah, aku stylku kuwi. Iya. Versi Arab. Arabian. Aku ya iso gak mau kalah. Lah versi apa? Aku kan Iki dengan apa iso iki? Sidoarjo Surabaya. Surabaya. Kon ngerti nang Surabaya terkenal apa Suramadu iku wonge apa? Ana wong apa ning kono? Ana wong dodol sate. Suramadu enek wong mancing. Nah, iki lho, Mas. Wong mancing, wong dodol sate berarti identik dengan orang apa? Matamu. Aja nesu. Apa aku? Madura, Kak. Madura. Itu Madura apa enek? Bisa dong, dengerin dulu. Jangan banyak colok lah. Colok kuwi apa? Cangkemmu. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Statue. Oh iya, Madura. Salam kerong dari bule. Setelan cuek baru malu. Wah, ayo bangun luyah iki. Keluarga besar Bapak Thohir Thohir. maka Beres, Dek. pasti beres. Aduh kena apa, Dek? Kenek telek, Cak. Kena suwi lho, ditakoni. Warga masyarakat Parengan kabeh panjang umur. Amin. Tak dunang rezeki. Amin. Berkah barokah. Bar suntik ping pira, Dik? Kok tato? Tak ada apa-apa. Kembang kacang dijejer-jejer nek wis nembang Bapak Thohir langsung nyawer. Oh, wis dicelok karo munggah, ora mesakne, dagelane wis telu. Kembang turi kari siji piro-piro tak tampani lir saalir lir saalir alir lir saalir lir saalir Alir goblang tutlang mocair cacahe siji Bapak Thohir akeh rejeki Ana duren dipangan enak, muga manten ndang duwe anak. alir saalir lir saalir alir golir saalir Yo penak yo lagu. Masih statue sing kowe tak setele loro iso, Bro. Lagu anak-anak iso lagu anak. Boleh. Lagu anak-anak. Anu iki munggah lagu anak-anak sindene Ini kan sitoke kok Deni duet. Sucipto isi anak-anak Oh, toh. anak-anak. Heeh, masih anak-anak ini.